All we need is somebody to lean on. Hei, kayak duit nanti lo. Mumet aku ora duit nang omahe. Tekon iki semaur ora meneng ae. Karepmu piye tekon iki ora gelem semaur ngono iki? Lho. Panggah meneng ae. Oh, lah ngece wong iki. Ngomongnya malah meneng ae. Biasane lho. Enggak bengok nak awan. Yang omong ora gelem. Kalau duit nanti, agak berduit. Wah, kodat itu duitnya akeh. Apa utang duit kodat aja? Nanti wong yo. Tahu ilmu lah wong lah. Nanti deh nak awan ini yo. Jelas sokah duit deh. Ada panggilan masuk. Apa bakal iki nang polisi? Ono apa ta? Halo. Wah, halo Dad. Ngopo gol? Nanti weh. Iki sik nang omah iki. Aku ini perlu penting tenan iki awakmu Dad. Tolong ngono aku kowe ning endi iki? Ya wis rene nang omah. Tangkani. Tenan yo. Yo aku ngurono aku. Oke, tak tunggu. Ngopo ta? Bakal dengaran nelpon nih. Biasa ngarang nelpon aku cari. Bisa keriban ini aku. Tak tunggu nih karo turu ae lah. Masuk iki. Kodet duitnya akeh. Utang duit kodet alasane ngopo ya? Alasane bar tuku motor, uang sewa motor. Wah, masuk iki mending. Masuk. Luncuran aja nih kodet iki. Kenyang nih kodet, ya duit. Kang bayi, ya ini turu, kelakuan opo kayak gini. Buat saya ya. Kita ya. Dinteni suwi temenan ketuan aku. Kowe, ini turu kerjaan. Piye lah ya ngene iki lah bujangan iki. Santuy. Kayak opo rambut apa kira-kira wis arep edan lho. Iki ribut iki ya. Iki Enggak, ora ribut. iya salah, Bro. Kayak main ngopo? Ya ben lurus rambutnya ben keren, ben dadi Pak Boy. Itu ora Pak Boy. Pak Boy wong ndi? Pak Boy wong kidul kono. Ora ngerti ya Pak Boy. Menceng ya? Iya yang Pak Boy sih. iya Pak Boy ngono kae. Boleh. Jadi ini apa saja yang penting nelpon aku iki mau. Gini lho. Oke. Aku ini kayak Heeh. kredit motor. Terus Tak ngaso. Bikin tak. terus intimu iki apa ini? Intiku rene yo
jadi duit kowe lho. Kata gue nganggur motor. Jadi duit. Iya. Kayak jilet piro harapan kowe? Mau kan. 350. Telung Tenan, atus lah. seket, siji, loro, telu, setengah. Iya. Kayak arah balik ini kapan nih kira-kira ini? Rebu iso tak balekin. Seminggu sanggup enggak? Balik nih. Sanggup. Tenan ora? Kowe yo angel-angel men to. Kowe ora kenal aku omahku yo ero iki. Ngene lho masalah iki. Dikira duit iki yo penting asli nang kuwi, tapi yo piye? Kudu seminggu iki jarake balik. Iya, tak balekke seminggu. Wis tak tambahi 50 Pak, lek balik iki. Dadi 400. Jane aku iki penting cuma yo wis lah kanca yo tak tulung lah iki. Lah iya. Tapi tenan, seminggu kudu baliknya lho yo. Iya tak balekne. 300 toh? Ya. Pas iki yo. Yo pas to iki mau. Karena 300 berabel cempe adusku lho. Tak dol ya. Ya suwun iki yo. Yo tak langsung motor dhisik saiki. Ya wis kayak diangsur ya motore. Pamit sao? Ya, hati-hati ya. Yo. Ming. Bah. Mending. Duit kon dikodet 350. Ngopo penae? Bangun teman-teman ae karo bolo-bolo. Aduh nanti bolone ae. Penting metu sik lah. Lek teman ae. Entek-entek nae duit iki. Gur kodet ae lho mendah arep nagih. Jem-jeman ae. Beh, jan motor siji-sijine malah ora urip piye. Opo rime yo? Dandan yo duwe dijilih. Bagol wis pirang minggu yo ora enek kabar iki. Jare seminggu ora enek kabar. Ditelepon yo ora aktif yo nih. Arep tak parani yo motorku malah ya rusak yo nih. Parane Pak Pedahe lah aja ning omah mbok neneng. Tak parane lah Pak Pedah nggo pedahe. Nggo pedahe rono. Motor rusak malah nggo pedah ngene iki jan lempoh ya Yon. Ning omah ora iki. Bagel iki. Omah ora iki dong. Assalamualaikum. Hoi. Oh, salah iki. Nanti ki wong ya. Gol. Sopo ya ini nggak bengok. Waalaikumsalam.
Nah, ditokong ya ketok-ketok. Assalamualaikum. Wih, kok nggak mau tutupi? Seliket mau kok orang semau iki kepiye iki? Kene mlebu sik. Kene ligo sik, Det. Piye dan piye Utangmu lho wis seminggu, tak tunggu rene kabar. kowe lho di sini duit 350 telepon njaluk bolak-balik aja. Janjimu lho seminggu. Kok ya kaya aku ki sapa, kaya kowe iki ora kenal aku, omahku ora pindah. Ngono teh. Beh, Iki ngelingi lho nek cilik ngono. Macak melas, kita tagih malah mencak-mencak iki piye karepmu? nah duit 350 ta lho iki kok. Gur karo kanca tek kaya ngono iki. Wis saiki ngelah ora usah berblit-blit. Kambimu, katokmu, sepatumu cepoten nih. Punya utang aku. Kowe arep kanca kaya ngono. Lari cepet. Kanca apa kaya ngono iki? Nih, kabeh iki. Tunggu seminggu lho, ora nek kabar iki. Kayak duit 350 njaluk katok barang KIB barang. Jaluk kabeh piye maksudmu? Cepet. Resuan. Untalan kuwi wis ono gak lunga. Iya. Pedhot ke kancane dhewe saiki. Urip nang hutan ngono kowe. Saiki salon tak go sisan iki sik kurang sakmene iki. Gowo nang sana kuwi. Ora urusan nang Urip nang hutan ngono, urip nang desa kaya ngono iki. ora urusan nang. Kale pedhot ke kancane dhewe saiki san. Menungso tek kaya ngono. Sile duit 300.000. Limbaleni ping beh. Kanca kaya ngono iki kanca apa kaya ngono? Ngopo neh? Topine iki kurang iki sisane gowo iki. Masalah. Yo halah, urip tek semen iki kaya ngene. Katok dijaluk, jaket dijaluk, topi dijaluk. Alat tunggu musik kan yo digawa sisan ya Allah.